Wes tinar buka wiwaraning panti busana. Sumirat hamba para teja maya-maya. Kawistaya tejane Atmaja temantian putri kang wis paripurna genya ngadi busana ngadi salira. Ing mangke sinedya kirati pancing ing madyaning sasana wiwaha. Iya sasana rinengga. Madya kang wus ngareng tengah sasana panggonan rinengga kebak mring rengganing kang maneka warni. Deduklan kang ijo royo-royo candrane kadya maksih gumadheng. Sinawung ungelinggong saloka nanta mungya angrangin ana gandha aroma ngambar-ambar jroning pawiwahan kawuryan ana teja hangeng mawa praba Allah menika tejane Atmaja temantian putri kang wis paripurna genya ngadi busana ngadi sarira. Ing mangke sinedya kirati pancing ing madyaning sasana wiwaha. Iya madyaning sasana rinengga. Iya madyaning Siti Hinggil Binaturata. Alon-lonan jumangkah sampecak tumulih mangiwa satindak tumulih manengen sampaing busana temantian kang wus ngadi kaunggulaning busana. Iya busana kang ngemba busraning Prameswarinata. Abyar mobyar patinggal biar patinggal lep. Katempo ing pandhampur entuk angrenggani kalamun tinon saking Mandrawa candrane kadya kilat ingkang hasesiring. Wawaking pranaja sing sekepat teng ageman yayah pindhali cengkir gading kang pindinggit. Kalamuta ginana ing waradaya kadyon jebol-jebol mekak madya kang minangka situ bandaning salira. Sunaring netra damar kanginan kedheping netra pindho keplasing wasta linunggit. Kan panyayah pindhanya sekar kedaton ya mustikaning pawiwahan. Katalika samnoga nganti gandhek sakembaran ya putri kembar. Ya patah kembar. Kang kembar busanane kembar pasuryan lamun cinandra pindhane jambe kang sinigar. Patah sakembaran senadyan dumadi saking lare kang maksih timur parandene sampun prigel gandes aluwes awit saking buntasing karya ingkang hana wung krida noniki menika kahih saweting organizer milotan mantra kadya wus akhir dewasa kadewasane nemah ana Atmaja temanten putri kang harsa mandiring pribadi winengku marang garwa hanggebyur bebrayan agung kasuwunake dipangestu dhumateng para-para kang siniwaka ing pahargyan
Muga tansah hayem tentrem. Apa kang jinangka bisa tumeka, apa kang kaedi bisa dumadi, apa kang kagayo bakal jumbuh. Katalika samunos kakanthi karo ibu tumut wonten madyaning sasana rinengga. Kepareng tanggaping sasmita panjenenganipun Bapak Adi Suyatno. Sigra nyaraya Dumas manggalamun diwujuding Sekar Mayang. Ya Kalpataru ya Dewandaru Jayandaru. Sekedap Mas, sekedap di bedol rumiyin nggih. Samenggang datanana kang karempit. Jejiban kang luhur kang wus sinandhang nggih mundi Kembar Mayang. Kembar kang wus ngarani padha mayang sesekaran lir putra manturan putranipun piyambak boten kabenten-bentenaken. Iya kawengkuh padha. Sanadyan to sawen kang masani Kembar Mayang menika Kalpataru, Dewandaru, Jayandaru. Ya Sekar Kusuma Asmara ya Sekar Mancawarna. Hanut catataning adat widi-widana wisudane kang maksih lumampah. Wonten ing wewengkon Legok Bulu Candi Mulya. Kembar Mayang kirana syarat-syarat jemuk ing temantian sarimbit. Estining driya apa to dumadining Kembar Mayang? Kembar Mayang dumadi saking debok swasa gedang Mas Pupus Cendhi Parijata Kencana. Sampirangan dipun paringaken dumateng Kadang Dumas, sampirangan dipun paringaken dumateng Kadang Manggala. Enjih punika ngrantu adicara adat jemuk sakawit taksih bedol wontenipun Sekar Mayang. Nggih. Sagung Pranegah temanten putri sekarang kedaton Dyah Kusumaning Ayu Siti Wulandari kinapit-apit dening Rama Ibu mugi menika anjen tenggilan kisah biyantu pandonga hawit dayaning tiyang sepah anamung klungsu-klungsu nderek udu cas pamrayogi dumateng baraipun ingkang putra sekalian. Ajih nenggo sasmita saking Eyang Pujangga Agung punika sampun titiwahyanipun jemuk menapa dereng